صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wakafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada. Wa naqulu ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidin wal faizin wa antum kullu 'amin bi khairin wa 'afiyatin. Amma ba'd. Hadratil kiram wonten ngersanipun para alim, para ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh hajini sepuh ingkang satuhu kina bekten, langkung utami dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin ingkang saking Sragen, ingkang kita tenggo punapa ingkang dados maido hasanah ugi doa berkahipun dumateng para yai sedoyo ingkang sami rawuh, ingkang boten saged kawula sebat setunggalan setunggalipun saking kathahipun kiai ingkang sami rawuh ingkang kawula hormati. Dumateng ketua tanfidiyah NU Ranting Desa Wonoagung saha pengurus ingkang sami rawuh ingkang kawula hormati, dumateng ketua muslimat fatayat Ansor Banser sedoyo ingkang sami rawuh rahimakum wa amin ingkang kawula hormati, dumateng muspika kecamatan Karang Tengah nunggih bapak camat, bapak kapolsek, ugi bapak dan ramil utawi ingkang wakili sedoyo ingkang sami rawuh ingkang kawula hormati, dumateng panjenenganipun bapak kepala desa Wonoagung sekaligus ketua panitia wontenipun pengaosan dalam rangka halal bihalal munika nunggih bapak Winanto saha perangkat sedaya ingkang sami rawuh ingkang kawula hormati ugi. Dumateng para bapak, para ibu, hadirin hadirat ingkang sami rawuh ingkang kawula hormati ugi. Mboten kesupen rencang kawula hadroh bahrus shalawat ingkang sami ngerameaken acara wonten pengaosan menika ingkang kawula hormati ugi. Saderengipun acara pengaosan wonten dalem menika kita miwiti monggo langkung ngurumiyin kita tansah mujiaken rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih kula dalah panjenengan sedaya wonten saah menika wonten dalu ingkang berkah menika tesih pinarengan mapinten-pinten kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Arupi nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, sehat jasmani kita, ugi rohani kita, ugi nikmat sempat juga kita sedaya sakit makempal manunggal dados tunggal wonten mriki panggenan. Monggo wonten dalu ingkang berkah menika kula ajak panjenengan sedaya muji syukur wonten ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala. Bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat mimah salam monggo kita kunjakan dumateng pepundhen kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ing penyuwun saha pandonga kanthi kita mahabbah dumateng Kanjeng Nabi, kanti kita ngatahakan mau sholawat dumateng Kanjeng Nabi, mugiyo kita sedoyo umat ingkang taat, akhiripun kita sedoyo sakit ke aku umat ingkang taat, akhiripun kita ke aku angsal safaat, luwe-luwe safaatul udma wonten dinten kiamat. Amin amin ya robbal alamin. Poro bapak, poro ibu, hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah
wonten dalu ingkang berkah munika kula dalah panjenengan sedaya tesih pinarengan sehat sehingga saged makampal manunggal dados tunggal wonten mriki panggenan. Ingkang maksud tujuan kita mboten sanes dereaken pengaosan dalam rangka halal bihalal ingkang dipun mandigani dening pengurus ranting NU ugi banamipun Muslimat Fatayat Ansor Banser desa Wonoagung. Ing mugia kanthi kenyatan sae kita hadir wonten majelis menika saestu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala lan kenyatan kita sedaya saged dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala ingkang tikel matikel ingkang kathah ingkang berkah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah. Kawula aminangka pembagi acara wonten dalu menika badhe maosaken runtuting adicara ingkang badhe kalampah wonten dalu menika. Adicara ingkang angka pisan nunggih pambuka dipun lajengaken adicara ingkang angka kalih nunggih wausan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Adicara ingkang angka 3 nunggih asrokolan samangke kasambung menyanyikan lagu Indonesia Raya Mars Ansor Banser. Dipun lajengaken adicara ingkang angka sekawan nunggih wausan kalimah thayyibah dzikir tahlil diungkap adicara ingkang angka gangsal nunggih sambutan-sambutan. Adicara ingkang angka 6 istirahat kalajeng adicara ingkang kita tenggo nuwun nggih maidotul hasanah. Adicara ingkang angka terakhir nuwun nggih doa ugi panutup. Para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah, mekaten urutan adicara ingkang badhe kalampah wonten dalu menika. Adicara ingkang kepisan nuwun nggih pambuka. Monggo kita pikak sarengan kanthi wausan suratil Fatihah. Mugi acara wonten dalu menika saged lancar gancar mboten nanten arupi punapa-punapa. Alaliyatina wa alaliyatikum bi barokati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi gfirli wa liwalidayya wa lijami'il muslimina amin. Matur suwun katuraken tugas panitia ingkang angka kalih nuwun inggih wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun waos dumateng panjenenganipun Al-Ustaz Abdul Khaliq. Dumateng panjenenganipun katuraken sumangga. Wa sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ
وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسِ يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا مُذَبْذَبِينَ بَيْنَ الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة الأرض والسماوات والأرض أعدت للمتقين أعدت للمتقين
السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.